Silal. Goyang kembali bareng-bareng di Joyo Putra. Ayo Mbak Joyo. Ayo sok. Sliramu nate prasetyo buka susah dilakoni nganti lilo mula aku ra ngira yen sliramu citra ninggal krama pilih karo priya liya. Ojo tega welas putra putrimu aku ora guna apa-apa tur kuciwa wis tak trima pasrah karo kang kuwasa Wijaya Putra Sebagai pegang ketatake Durgan Audio Production Matur nuwun. Yen kelik marang sliramu wong ayu kaya rino cetru-cetru ning atiku jaman biyen aku katon apa saiki aku iki katon apa Ikut foto Siramu nanti prasetyo Aku sang dilakoni hatimu Aku mengira Yen siramu citra Jika kau memilih karo banyo liyo jajane iki mau salah sapa mongati sliramu makatake tresno ora nyono atiku uga ora kira yen saiki uripku banget nelongso
Matur nuwun. Sampun Mas Andi. Mas Andi apa Mas apa tadi, Bang? Oh, Mas Ipan.